Kula baleni malih iki. Dadi nek ndek papaes wong wedok ora oleh diketok-ketokno. Lah alhamdulillah kita ora duwe. Berarti ra bakal ketok. Berarti wis sangat-sangat Islami. Sangat-sangat napa Islami. Nah iya ora ketok. Ora ketok mergo ora duwe. Watu bulan tobat sira kabeh ila wa maring Allah jami'an halis kabehane ayyuhal mukminuna eling-eling pira-pira mukmin. Mimma sang perkara wako akang tumiba apa malakum kedhe sira kabeh minan nadzuri sang pira-pira sanging ningali al mamnu kang dicegah apa minhu saking nazar. Wa min ghairi lan saking saliyane nazar. La'alakum supaya sira kabeh utawa menawa sira kabeh tuflihuna bejo sira kabeh. Tanjuna tegese bejo sira kabeh mindalika saking mengkono-mengkono maksiat nazar. Dikabuli taubati karena nampane tobat minu sange Allah taala. Wa fil ayati lan iku tetep ing dalam ayat takhlifu dzukuri te menangno dhamir mudzakkar ala linasi ing atase dhamir muannas. Diniki kula singgung nggih menyangkut nasab eling-eling ya terus ngaji Quran aja sekedar ngaji swarga neraka, ngaji nas. Nasab iki sing mempengaruhi halal harame ning bab nikah. Terus nasab sing mergo mertua niku nglebokno napa? Bapak ibu ini bimujarrodil akdi, eling-eling napa bimujarrodil akdi. Tapi nak ning gone anak niku ngenteni napa duhur. Eling-eling ya, dadi nak ning gone wong tuwa niku bimujarrodil akdi. Dadi misale koyo kula kawin mbek bojo kula pas akad selesai niku berarti kula mau nangsal salaman mbek mertua wedok. Begitu juga bojo kula mau nangsal salaman. Tapi misale ruhin rabi mbek rondo, iku cek bahaya iku. Nah anake dia anak perawan, paham nggih? Dadine mahram abadi sakwise dukhul. Nak sekedar akad mboten. Mergo nak urung dukhul umpama dipegat ruhin, anak tirine mau oleh dirabi. Mulane waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bi. Dadi anak tiri sing haram iku sing ibuke dirabi lan wis di dukhul. Paham memang hukum Islam nggih kudu ana sing ngomong terus nggih ben dadi familiar. Ampun kados kancane bapak nu gak ada kanca rabi perawan. Ya isih enom zaman tesin nem. Bareng nglamar mun jadian sing metuki niku ibuke. Ibuke lho ayu. Rondo. Lah niku spontan. Nek mugi kalian jenengan wonten sepundi. Lah ibuke ku yo edan yo gelem. Ibuke ku gelem. Terus ngomong mbek anake, "Nduk kowe jek perawan, kira-kira rabi ku gampang iki." Iku pake kok geleme mbak yo rabi. Yo nganti saiki dhe anak. Angger bapak ketemu iku wong sarap teko sarap. Lah yo lho. Ya dene iku wis Joko tuwa to. Dadi nek angen-angen. Wong niku wong ayu ibuke kok. Dadi karo dipetuk ibuke iku langsung rubah. Ya saat itu juga. Ibuke bento pisan yo gelem ibuke iku. Wis dadi barokah wong bento iku yo barokah kira iku. Akhirnya alhamdulillah, mboke rondo iku payu rabi, perawane gampang kan nglakoni. Perawan nak gampang. Oleh kan ngalami ngono iku ya oleh. Ya artinya kan mboke ya rawan ijek syahwat, anak tiri rawan syahwat kan mergo ning umur-umur syahwat. Mulane harame dadi mahram total iku ngenteni dukhul. Disebut apa waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Terus mahram meneh wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum mau sing kula terangno. Nak mantu iku bimujaradil akdi langsung mahram. Jadi misalnya anak ruhin rabi, pas muni qabil tu mantune otomatis mahram. Paham itu disebut apa wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Terus wa antasma'u bainal ukhtain. Lah niki mun hak mboten mahram, kowe ora oleh rabi mbek kakake mbok rabi, adike mbok rabi. Poligami mbek mahram mboten angsal. Dadi rabi dulur mbek dulur gak angsal, nggih dulur mbek budhe bulik mboten angsal. Pokoke haram ngumpulno satu mahram di satu napa nikah. Tapi nak ngeduni oleh. Misalnya ruhin rabi, Mbak Yune mati ya ngeduni adike mati neh, ya ngeduni meneh iku oleh pokoke mati. Lha tenan niku lho dikonco rabi Mbak Yune mati. Rabi adike yo mati meneh. Lah terus wong tuane dadi kandhani iku bahaya aja terus to.